Iki sulape romom to iki. Oh, karo gane dikai pego aku. Lah iya to. Ojo dikai pego. Dikai pego. Atau mobil ya ini. Betul. Ya. Sekar Menur Audio Buler. Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mendingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Ronggolawi asik. Ada Om Wewe. Nani Nanun asik. Ata Mobi luar biasa. Dia pasukan yang di luar Mas Edi di Antaman.